Enaknya dongengnya bari dodok ta bari dodok ta bari ngadeg. Iya, dodok pe dodok dodok. Iya, yo, srog. Ampura ki sesepur yang ini ngaran kene den ayo den. Iya. Punten bapak-bapak sini nggih. Nggih. Punten kang suka punten, kula ngara. Duh, iya. Kene lep. Pertama-tama sing dihormati Bapak panitia penyelenggara acara unjungan Mbah Buyut Kartia lan panitia kabeh mugi-mugi dipayu waras. Amin. Ora ketinggalan kanggo Bapak Kuwu. Bapak Kuwu. Seperangkat desane. Iya, Mustika desa. Tingkat kecamatan. Beserta personile. Bapak panitia kaula muda lan mudi, karang taruna, pilih sepuh, tokoh ulama, tokoh agama sing wis hadir ning acara unjungan Mbah Buyut Kartia, mugi-mugi ning dalun puniki angsal barokah rahmat saking Gusti Allah. Amin. Amin. Ya Allah. Jadi sing pertama dongenge bedah sejarah tiris karo gegara Malang kelawan lahire Kris Nagarunting. Oh, lahir Kris Nagarunting ini. Aja batir. Mulane rongokakan batiru. Bapak Kaji Puuk. Siap. Sampean aja gemeter lan ragu. Yen mengko ditekani malaikat loro ya. Kune harapan ditelke napa sih? Aduh. Kaji mah aku dicabut. Aja mono-mono. Iya. Duh, disangka garpan lekin. Lekin. Iya, agamane apa arane siapa? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sing pertama nyritakaken asal mulane gegara Malang. Gegara Malang. Guri-guri. Iki ning guri ning kana ya. Guri. Iki sejarahe sejarah tua kini Watiru. Sejarah tua. Jadi sedurunge ana tiris gegara Malang dikit. Sedurunge ana Mbah Buyut Kartia iki gegara Malang dikit awale. Bakat cerita gegara Malang iki ana hubungane berkaitan karo terjadine Gunung Jati. Gunung Jati Cirebon. Pada gunung. Jadi sawise Gunung Jati tole abad berikutnya ning gegara Malang. Lamun dicetakna awale Gunung Jati ya dawa. Ya dawa mana? Kayak-kayak masa pragata tekan subuh. Iya. Iya, wis tugel-tugel wae den. Bapak Ustad Wahyudin beli keduman boleh. Hari sebenarnya mah wong kene lagi ngarep-ngarep kiai. Iya, bener. Orang ngarep-ngarep dongengan lah sebenarnya. Iya. Nggih kesuwun, pilih dipercanten nggih. Kedadiane Gunung Jati sawise begawan bagelar banjir. Kaya begawan bagelar banjir. Sapa konon sing arane begawan bagelar banjir? Sapa konon dia? Iku kakange Dewi Badralala. Badralala. Oh, iya, Dewi Biang Badralala. Oh. Siapa konon singarane Biang Badralala? Siapa aku? Iku sejatine Ratu Kidul. Oh, Badralala. Badralala, Badralala. Oh. Jadi sedurunge mualaf ya. Iya, iya. Jare Bapak Ustaz, masa sedurunge mualaf Ratu Kidul kuarane Dewi Biang Badralala. Badralala. Oh. Iku penguasa laut Kidul. Nah, ningelore. Ningelore. Sing dadi kuasane segara lor iki Prabu Tirta Amrita. Segara lor iki. Prabu Tirta Amrita. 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 Prabu Tirta Amrita. Amrita. Iki sing nguasai segara lor. Ning kene. Iya. Duwe adi arane Dewi Layu Suci Maganda. Oh. Layung suci. Dadi Layung Suci Maganda ku. Adine. Oh iya iya. Sing kesebutnya kiye niki arane Ratu Tiris. Ratu Tiris. Ku. Dadi asale pun Ratu Tiruku. Tiris.
Ratu Tiru. Ratu Tiris. Ah, gua tambah Ratu Tiru. Jadi mungkin bengin madrung meru. Iya. Nah, kula setitik yambuh bener salain jaluk selamat. Amin. Jadi arane Ratu Tiris ku, Bu. Arane ku Dewi Suci Layu Maganda. Iya. Dua kata ngarane Prabu Tirta Amrita. Kunku bapak angkatnya Raden Suta. Ya. Nah, wis kandane kandane ya, sigek. Potong. Nah, dipotong kanda Gegara Malang. Bener. Sawise Syekh Idlofi Mahdi. Idlofi Mahdi. Ya. Atawa Syekh Nur Jati. Manggoning Gunung Jati, karena ya. Ya. Nah, teka ponakane singarane Syekh Bayanilah. Oh, Syekh Bayanilah. Sawise gawe Masjid Agung ningana ning Bondan. Oh, iya iya iya. Ah, ya, bakal cerita asal-usule Masjid Agung Sapuangin. Iya. Nah, sawise gawe Masjid Agung Sapuangin, tujuannya kan nguleti mamange. Iya. Tujuane nguleti mamange. Bener. Singarane iku Syekh Idlofi Mahdi. Oh. Ya. Teka mana ning Gunung Jati. Ning pusar bumi. Bener. Sawise tekan ing kono, Syekh Bayanilah diganti arane. Diganti. Iya. Oh, oh. Diganti karena usia wis tua kayak yeah. Idlofi Mahdine kekini. Syekh Abdillah. Arane ku. Syekh Abdillah. Diganti Syekh Abdullah. Abdillah. Abdillah. Syekh Abdillah. Iya. Syekh Nur Jati atau Syekh Idlofi Mahdi. Tujuannya Syekh Idlofi Mahdi kelawan Syekh Nur Jati ya mau ka? Iya. Arepan nguleti sedulure singaran Syekh Subakir. Oh iya iya. Ning Jawa Timur. Ngetan. Ngetan. Dadi Gunung Jati ka diwarisaken ning Syekh Bayanilah atawa Syekh Abdillah. Nah. Diganti maning sawise nonggoni Gunung Jati. Nggih. Karena nonggoni gua diganti arane Syekh Datul Kafi. Oh, dadi ning Gunung Jati sing nonggo niki Syekh Datul Kafi. Syekh Datul Kafi. Iya, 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 Syekh Datul Kafi sawise ngajaraken ilmu agama karena deres saben bengi ngaji. Diganti aran jawane Ki Pandresan. Ih, ganti maning arane? Ganti maning. Oleh julukan anyar. Iya, arane Ki Pandresan. Ki Pandresan. Oh, Syekh Nur Jati atawa Ki Pandresan. Pandresan. Ninggange Ari Gunung Jati kan maune kan sing nonggoni kan asal sing Gunung Cerme kan. Iya, bener. Begawan Bagelar Banjir. Bagelar Banjir. Kedadian naga raksasa sing gede. Gede. Mulane sesore Gunung Jati ana desa arane Desa Konda atau oh. Desa Kanda kan. Iya, iya, iya. Nah, bukatan kurang jelas nyetelan ning YouTube Raden Culeng asal usul Gunung Jati, Jati. Pusar bumi Cirebon. Bener. Ning kono wis terinci. Anak. Nah. Sawise Idlofi Mahdi ninggalaken nguleti Syekh Subakir ditinggalaken Gunung Jati diganti Syekh Datul Kafi. Ning kono adine singarane Dewi Biyang Badralalang nguleti. Nguleti mani? Nguleti sedulure. Ketemu karo Syekh Bayanilah. Gelis yang cerita ka. Benar. Ketemu sawise ketemu arane lanang karo wadon. Oh. Iya. Barang singarane Datul Kafi wonge ya bagus. Bus. Oh ya bleh. Kaya biang Badralalane ya ayu. Ah, iya, yong iya. Penguasa laut kidul. Oh. Bleh kira-kira. Oh, ayune aku. Mung beda arikan mabangsane bangsa Cis. Cis. Banom. Ya, bang Ari Syekh Bayanilah kan manusia biasa. Cis ku golongan apa kudu? Oh, Ari Cis iku manusia sing didawakaken umure. Oh iya iya iya. Kok sing nerangaken Bapak Kiai Wahyudin. Bener. In kita gawe galeng dalan ya. Anu gawe dalan. Kok sing nerangaken Bapak Kiai. Siap. Sehubungan lanang karo wadon pada demene. Kan, mung sedurunge wis duwe rasa demen penguasa laut lor kekini. Singarane Dewi Layung Suci Maganda. Maganda. Iya iya. Gliseng cerita ya wis jenok singarane Badralala bakal sira demen ya kudu melu ning keyakinane Syekh Datul Kafi. Oh, oh. Iya. Ora apa-apa
Karena kakange masih ngaran bagelar banjir ki wis mualaf najane jin tapi wis mualaf wis manjing Islam. Iya benar. Oh. Jin Islam lah. Jin Islam. Jadi ya wis bakasira demen Syekh Bayanila, Syekh Abdillah Datul Kafika Penderesan ya kudu manjing Islam. Lah, tadi nurut kemudian. Ya wis ya nurut ya kan asal kelakon karo Syekh Datul Kafi. Syekh Datul Kafi ngupai persyaratan. Apa kemudian? Karena wong demen. Iya. Jaman kin beli lanang beli wadon ora. Waduh, pepene gemuyu. Beli lanang beli wadon. Kita ku jepengin ku beli demen sing demen ku jawenge. Aduh. Beli lanang beli wadon bakal didemeni duwe jalukan. Ya embu gede cilik emang. Yeah. Tapi sing jelas nuruti penjalukane wong sing didemeni. Iya. Yeah. Syekh Bayanila, Syekh Datul Kafi ngupai persyaratan karo biang Badralala. Badralala. Ya wis jenok lamun sira demen Kakang Bayanila atawa Datul Kafi, Kakang duwe jalukan. Sing pertama jalukane Badralala mancing ning keyakinane Kakang ning ajaran Islam. Islam. Sanggup jare Badralalane, yang Badralalane sanggup. Nah, sing keloro kira-kira karena sehubungan ki Gunung Jati kicek ini bakal robeng banyu ki kriyek. Semono dhuwur nang banyu laut ku kono. Lelek. Jadi kira-kira ngamanaken rakyat Gunung Jati, santri-santrine, Syekh Penderesan, Syekh Datul Kafi, tulung kira-kira gawe tanggul. Gawe tanggul sing kira-kira papak karo Gunung Jati. Dhuwure. Dhuwure. Iya. Sanggup jare biang Badralalane. Dituruti ngemet pasir sing malela. Pasir malela. Pasir malela. Go. Pasir malela. Kan cukup perlu kono sing ndek jangan cukup. Sing ndi kono? Pasir malela ku sing negeri seberang. Oh, wong luar negeri. Sing tanah Iran Irak mono lah. Iya. Pokok kemah bangsa Saudi marang. Bakal dijelasaken kan suwe. Wa maning. Sing kana lah. Iya, sing kana. 3 menit lah. Ya wis. Kudune ngemet pasir malela. Kanggo gawe tanggul kira-kira padak karo Gunung Jati. Wis tutupen bae je. Rayi yang Badralala ku watu tameng sing dianggap dipusti-pusti ning santri. Ditutup aja sampe mengko wong iku tergiring ning kemusyrikan. Jadi bapak kiai kan bakal musyrikan dosa paling gede. Iya benar. Dosa besar. Ngiras aja nyembah watu, aja nyembah kayu, bener. Aja nyembah wiwitan sing gede. Go. Jadi watu pranti tetapai Syekh Bayanila atau Datul Kafi ditutup karo pasir malela. Go. Tutup bro. Dimet. Barang biang Badralala kan pasukannya kan masih pasukan onom. Golongan cis. Bangsa neng cis, bangsa neng silam siluman. Wahai silam siluman dam yang merkayangan ku anak sing ngomong beli kalesan dalang sandiwara aja bahasa merkayangan. Iya aduh hari sebenarnya mati di tiruan kesandangan mengkainin ki ya kayak bapak kiai maksudnya. Iya ya, pada baik kayak bapak kiai wis tuh saya jenro sih dah mak ngumbang ibu ya ji anapa jeratu tolong bengkikin sirang meta sirare pasir malela. Tek mangkat mana ditutup Gunung Jati karo watu sing dikeramataken ning para santri rakyat Gunung Jati. Pada akhirnya mulane gunung ning sebelah Gunung Jati diarani Gunung Sambung. Gunung Sambung. Pinggire Gunung Jati ke Gunung Sambung. Gunung Sambung. Aran hidup Gunung Sembung. Iya. Ditutup aja sampe artinya nyembah ning watu kayu. Benar. Dan diarani Gunung Sambung. Gunung Sambung. Mung
ninggang serit maning laman mobil mah. Kagok ya. Kagok. Pasirek. Pasirek setitik maning. Duh. Karena liwate segara lor, katon ning Dewi Layung Suci Maganda. Ladala. Kini kisilam siluman kini gak apa kini. Gak apa pasir. Duduk pasir sembarangan. Pasir sing malela. Iya sing seberang. Pasir tanah suci. Barang meruh. Yen Dewi Layung Suci Maganda meruh bawa pasir mau kanggo persyaratan cintane diterima taruh Syekh Datul Kapi. Jadi terpaksa dibegal pasir mau. Ning Dewi Layung Suci, Suci Maganda. Maganda. Pada Dewi Layung Suci Magandane gak duwe pasukan maning. Ya pasukannya duduk pasukan bangsa manusia. Yung segara lor je. Iku ku parek aja kanda-kanda mono. Duduk pasukannya manusia maning. Pasukannya bangsa Guriang. Wahai pasukan Guriang segara lor. Cocokkan aja kandek pun. Oh iya ingat. Disangka kandek. Jadi ditus. Jros. Pasir ya. Pasir malela kakana. Iku ninggangnya kumuragya kujadin kono. Ning gegaraku. Gegara lor. Gegara kien. Pasir malela kukunu. Singoli nyocok kah. Singoli ngemet sing negeri. Iya. Seberang, seberang sing tanah suci. Tanggung mas kawin karo Syekh Datul Kafi. Dibegal ning Dewi Layung Suci, Suci. Maganda. Supaya mas kawin mau orang nyampe perkawinannya gagal. Kok ari barang. Barang emang. Duh. Karena Dewi Layung Suci Maganda ini demening Syekh Datul Kafi. Iya. Dicocok barang. Yes. Murag. Ninggange ku ya Malang beli mujur. Ninggange ya. Tuh. Burage ku Malang. Bulane diarani gegara Malang, gegara Malang. Kunku pasir malela. Asale. Duduk pasir sembarangan, duduk gegara sembarangan. Iya. Arane gegara Malang. Arepan balik dumbangi siluman mau. Aja balik. Bonggan sapa kawitan gawe lantaran tonggonana. Iya. Boka tanana sing nyolong jare Badra Lalane. Iya. Dadi pasukan sing laut kidul kan nonggoni gegara Malang. Kene. Ning kono. Mulane gak jare wong kene, kita mayung wong bulak beli weruh. Iya. Akeh kapal kelibu ning kono ku jare. Lebak wen ku. Iya. Dadi mau ka? Oh, dadi mau ta kana? Iya. Ucape kanggo wong tegur ka? Bismillahirrahmanirrahim. Mangapa kapak, mangipik-ipik, mang saluka man saluki, mang dangkrang madengkreng. Telung lari pengkok. Kulma urusan sejen maning kuno. Tapi selamat. Selamat. Patang baris bega selamat. Iya. Insyaallah selamat. Tapi ditarik bismillah ya Den ya. Bismillah. Awale. Mangkat ning laut kumengkonon. Ning laut kumengkonon. Sampine. Ana bismillah ro tembiane. Tapi ditarik bismillah. Awas. Iya. Oh, aja kedengkrang dengkrenge bae. Pun cerita asal mulane gegara Malang. Bener. Jadi duduk gegara sembarangan, iki gegara sing tanah suci, pasire duduk pasir sembarangan, yeki pasir malela. Malela. Iya. Aduh, serak ini Batiru. Iya. Terus aduh. Terus iya. Go arane gegara Malang. Iya. Nah, cerita apa maning? Ya ki bisa ne Mbak Buyut Kartia ning kene kupiwe kunda. Nah, bakat cerita Mbak Buyut Kartia bengikin kita ke Bidi Kongkon. Temenan baik ini panitia ya. Ku kesubun. Aduh. Kondi ya. Beli di Kongkon genang siapa? Beli di Kongkon ning Bapak panitiane. Orang di Kongkon ning Bapak kubune. Lima kanggo tahun maning jeru kanggo PR. Dade bengikin iki orang nyeritakna Mbak Buyut Kartia. Cerita kakene tiris karo lahire keris naga runting. Oh konon keris cakriwen lahire naga runting priwen tiris ya priwen. Iya. Sekian karing lakonaken tiris. Tiris. Mau gegara Malang wis. Yes. Nah, ganti abad maning. Gunung Jati didodoki ning Kuhusangkan. Bener. Iya. Nah, Kuhusangkan diwarisaken ning ponakan atawa mantune, ponakan mantu, yaiki Syekh Sarip Hidayatullah. Sarip Hidayatullah. Nah, Syekh Sarip Hidayatullah.
lamun kandas ya sari pidaya tulu anak kekun bibitnya kun suwe maning. Yeah. Kukian ngelakon akan tiris. Awis ngantuk durung bu. Durung masih melotot nih kan. Beli batirnya bu. Ya jajul yang suwe temen kandane. Ora. Gagian bapak kiai gaje. Kuh. Onon je. Sok ngadeg ta jeden. Pokon ngadeg. Ya wis ayo. Aduh. Ya sebagian ya. Duh bukatan salah jaluk pangapurane kene. Barang mangentian ini bapak kiai nunggu bapak kiai dandan. Ya wis. Bapak kiai ini masih borean. Ayo langsung deh. Nah, langsung. Yen nglakoken ai punten sining gurine punten. Iya. Nglakonaken tiris, Bu, ya. Sing selamakin dadi booming rakyat dermayu. Lan sejin-sejinit dermayu, sumur tiris, balong tiris, ya. Keceluke, ya tiris, tonenglah. Sumur tiris, berkaitan karo Syekh Sarip Hidayatullo kuno bu. Masih nyambung. Masih nyambung, bakal sumur tiris, balong tiris, cerita tiris, karo Syekh Sarip Hidayatullo. Diawali Syekh Sarip Hidayatullo anaknya Rara Santang. Ya. Benar. Anaknya Rara Santang. Putune Prabu Siliwangi emboke Rara Santang sing dikawin ning Sya'abillah ya. Sultan Mesir. Benar. Nah, ketika Syekh Sarip Hidayatullah arep ning Pulau Jawa nguleti wawane singarane Walang Sungsang tu Cakrabuana. Benar. Kan mendarat dikit ning Tartar. Iya. Sawise mendarat ning Tartar difitnah. Disangkane ilmune Syekh Sarip Hidayatullah iki dadi tukang sihir. Oh. Dicandak ning Kaisar Hai Jiming. Oh, iku bapane Ong Tinio, bapane Ratu Cunti. Heeh. Oh, dawa kuwi critane. Dawa maning ya. Dadi dibengket Syekh Sarip Hidayatullah kakane. Dadi dibuang ning tengah lautan. Geburaken. Digeburaken sengaja di arapatine Syekh Sarip Hidayatullah. Mung dilalae singarane wong bener ketenger, wong salah ketara. Gusti Allah ki durung waya nyabut nyawai Syekh Sarip Hidayatullah. Nah, ning kono pertemuan Syekh Sarip Hidayatullah lawan Nabi Khidir. Oh. Yeah. Ning tengah-tengah laut, yeah. Syekh Sarip Hidayatullah amprok karo Nabi Khidir. Oh. Ning kono diuripi diakumurid ning Nabi Khidir. Wis gelising cerita ya bleh. Tekang Pulau Jawa amprok lawan Ramawane, yaiki Walang Sungsang kuwu Cakrabuana. Walang Sungsang Cakrabuana wis duwe anak, wis kawinan. Karo Endang Gelis, ku anake Syekh Datu Warsi. Digawinaken Pakung Wati karo Syekh Sarip Hidayatullah, nganake siji sing arane Pakung Wati. Yo, nganake Pakung Wati. Mung Syekh Sarip Hidayatullah pernah sumpah lan janji. Maukah diajarakan ning Nabi Khidir kan? Mm-mm. Pernah ngomong, yen mengko wis ketemu lawan Ramawa Walang Sungsang Cakrabuana arep nglanjutaken iki nyempurnakaken ilmu pasabi. Oh, ilmu pasabi. Pasabi kaya ngapa kun? Jare Bapak Kyai Wahyudin iku sing aran ilmu pasabi ku. Bahasa pengantrennya kitab kuning. Oh, iya iya. Iku tingkat pitu. Tingkat pitu. Ilmu pasabi. Iya iya. Jadi nyempurnakaken ilmu pasabi mau kakana. Ning jero lautan. Syekh Sarip Hidayatullah. Lawase rong wulan. Oh, oh. Cak ana beli manusia sekian. Tetapa ning dasare lautan. Lawase rong wulan. Beli kuat. Yang pepen begadikum semenit kuyuh mati ya ayahnya. Mung karena mujizate ya beli. Karena kesaktiannya Syekh Sarip Hidayatullah lawan Nabi Khidir diparingi kuat zamannya rong wulan. Dadi para wali, wali sing sempurna nyempurnakakan ilmu pasabi kejaba Syekh Sarip Hidayatullah. Santri ni Nabi Khidir. Tetapa ning segara lor ceritane. Lawase rong wulan maksa singara silam siluman penghuni segara lor blibetan panas banyu kene. Waduh kene para guriyang
banyu segara lor kecek ini panas temen mantek gara-gara ini ngapa cak jamana kontrol hak tuh setan pepen setan golep waduh dari kongkonan nih cak jatili kana bang kulon karo bang wetan kecek ini mantek gara-gara ini ngapa gini kecek banyu semene panasnya kecek ini segara lor ternyata ning segara lor ana wong tetapa yaitu Syekh Sharif Hidayatullah nyempurnakan ilmu pasabi. Setelah puasa singaran ratune Dewi Layung Suci Maganda rasa ongkep panas mau kan kalah saingannya kan iya benar saingan karo Biang Badralala demen lawan Syekh Bayanila Datul Kafi janji sumpah keturunan Gunung Jati bakal ditumpes jare Dewi Layung Suci Maganda. Maganda ternyata sing tetapa mau kah keturunan Gunung Jati dadi digoda ning Dewi Layung Suci Maganda benar dadak sekala jare kasingaran silam siluman sejen karo ilmune Kaji Bo'uk bapak Kaji Bo'uk pak bismillah ya panggangan ayam kita waduh langsung langkan dasi bae wis dasi bismillah ya usaha laka udut laka gedang laka wis laka raja tumama bisa menjala putra mencela putri bisa jadi satuan apa bae dadak sekala Dewi Layung Suci Maganda ngerapalakan ajian daging naga raksasa sing gede dadi naga raksasa sing gede ini dikira-kira tujuannya Dewi Layung Suci Maganda mau kakak arepan mangan wong sing lagi tetapah ning sedasar lautan oh iya arepan dipangan hei kian kita si matak gara-gara menusani jare Dewi Layung Suci Maganda arepan dipangan diserawat karo sorban Nabi Idir sorban dadak sekalang gubet dingin dase naga raksasa mau sing harapan mangan Syekh Sharif Hidayatullah gubet set set orang ini kedadian pusaka kedadian keris mau kakak nasib dicandak Nabi Kidir kan naga mau kan ampun je ampun jare naga kis. Jare nagane ku ampun manusia bokatan kita salah dosa jaluk ampuran jaluk selamat jare Dewi Layung Suci Maganda ya wis siapa aja sirak ya rane ki arane Dewi Suci Layung Maganda singen di kita jeratu segara lor adine Prabu Tirta Amrita sira sembarangan je harapan mangan wong lagi tapa siapa aja kunku punku Syekh Sharif Hidayatullah santri kula aja hari sapian siapa aja jenenge Nabi Kidir nyembah gini waduh mung dadi pusaka kan iya wis dadi pusaka tolong aja dipateni tuh ya wis ditanyakaken ninggalnya aku kari pragate baya iya kari pragate baya tetap aku iya wis lukar wis babar tetap aja tangis Syekh Sharif Hidayatullah waduh je Rama Guru Kanjeng Nabi Kidir kesuwun wis bing-bing kula wis ngamataken kula beruja kula gana nagaku gije dadine iya dadine keris durungan arane keris kun kukunu ya laka gagange siapa sing gagangi oh iya ingat ana gagange daun nyandak ya jadi diarani keris mau kan ya wis sehubungan Dewi Layung Suci Maganda ki pengen ngabdi pengen ngabdi nih Nabi Kidir pengen ngabdi nih Syekh Sharif Hidayatullah cegawanan pusaka aranana diarani keris mau diarani keris naga ruh ting naga ruh ting naga ruh bisa nih naga runting kuno aja apa? Naga runting oh salah kuno naga ruh ting naga runcing tulisannya T karo J iya jadi anak tene anak cene
Kadang kita gak bisa kuno. Ini wacana kuya. Wacana kuno. Kaya bahasa Cina. Senda bapak kiai menjelaskan. Naga ruh cing. Rada. Naga ruh cing. Cing. Aduh. Petekak ngomong. Jadi keris naga ruh cing. Kenapa bisa diarani keris naga ruh cing cing. Naga ya wujud rupane mau. Ula. Keris perwujudane. Iya. Ruh iki roh. Roh. Roe Dewi Layung Suci Maganda. Maganda. Oh. Iya. Cing iki sempurna. Oh. Iki sang sekertakawi. Cing. Cing iku sempurna. Sempurna. Jadi keris naga ruh cing iku naga sing sempurna. Bener. Roh sing sempurna. Roe Dewi Layung Suci Maganda. Jadi lamun jaman kian anak wong aku ngaku duwe keris naga runting. Iya. Ya kun kus pembodohan publik lah. Iya. Aja iya, sampai kena dibodohi pokoknya. Iya, iya kadang-kadang iya, kan iya. Wong luru pangan ku bermacam-macam. Iya. Macam-macam cara. Terus dia degakan orang. Iya naga runting. Itu naga runting. Ngomongnya gak naga runting. Iya. Itu naga runting. Iya. Jadi keris sing sempurna roh naga Dewi Layung Suci Maganda sing sempurna. Benar. Oh, ditaro digawa ning Syekh Sarif Hidayatullah. Iya. Udah dipun ku lahire naga runcing. Benar. Oh, bakal cerita tiris padawa maning. Dawa maning. Waktu iya. Nur keduman Ustaz Riya. Ustaz di keduman Bapak Kiai. Iya, iya bari riange kedhi. Dadi gini priyen gini deh. Ya wis titik maning ya. Titik maning tanggung. Wis ngantuk durung, Bu? Bapak-bapaknya durung ngantuk. Durung bayar. Watir pada bosan biar kenang dongeng di taman. Watir aku pada ngantuk di dongengiku. Ayo sekilo-kilo maning. Beli yakin. Ya wis setitik maning. Ya. Hari ceritanya tirise. Tirise. Ya. Mau kalahire naga ruh cing. Ya. Ya naga ruh cing. Cing. Tuh. Sebab keris naga ruh cing itu ya keris sing galak. Karena lah kasih ngopeni. Oh. Hari Syekh Sarif Hidayatullah kan wong alim. Oh iya. Syekh. Syekh. Orang yakin dan percaya anane barang kaya mengkonon. Benar. Iya. Ya orang sudi open. Tapi sing arane goib, go beli kena mono-mono wis. Ana dewek sing ngurusi. Iya, ana sing ngurusi dewek. Nah, cak tirise ku kaya ngapa kudu? Ya bakat tirise. Ya maksa sih gawa tekang pekandangan ku bakat tiris mah. Heeh. Gawa kecebu gangrum. Heeh, iya iya iya. Gawa suta. Terus terus. Kedadian tirisku. Heeh. Ku dawa kini. Dawa tah. Iya. Yus ayo setugel-tugel maku du lanjut. Lanjut kini. Duh. Aduh. Ya. Oh gak nginum dikit. Iya. Ngagok-ngagok ki yo kan gak. Serok ngomong dikit. Duh. Iya. Hari ki pekandangan si nonggoni ku kajibok. Tersapa ya. Maukah naga ruh cing ya ari cing ku bangsa sang sekerta kawi artine kejapa nya sempur berarti lamun cing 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 sempurna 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 kunduru cing iya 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 ya. Baka asal mulane tiris iki kedadiane nalikane jebu gangrum wis ndodoki ning bantaran si manuk rawa. Cimanuk rawa ku apa ku dia? Ya kun singkat celuke Cimanuk Cimanuk. Oh, dadi asale mas Cimanuk rawa kuno ya Den. Kunku Cimanuk rawa kuno. Kali Cimanuk kali Cimanuk. Sedurunge kerajaan Cimanuk rawa, kerajaane ya Maheswara. Oh iya iya. Kuku sepadan karo Purnawarman. Dadi yo sedurunge Manuk rawa ana Maheswara. Maheswara. Tas Maheswara toline Manuk rawa. Manuk rawa. Tas Manuk rawa. Wira Indra Setana. Oh, menenek iya. Iya, Wira Indra Setana abad maning iya. Dewi Ratu Indra Mahayu. Oh, mengku abad 10. Iya, iya. Dewi Indra Mahayu. Dewi Indra Mahayu. Iya, dawa ceritane. Iya, wis. Di pragat sawengigan. Iya. Rong wulan gak masuk. Yen diketok-ketok wae, Den. Nah, kiyen kari kanda tiris. Tiris. Nah, sawise keris naga runting ditaroning gedung jimat Silara Denok Cirebon karena merasa ora diopeni kan iya iya karena merasa ora diopeni jadi mangane kaluru dewek minggat iya mbuh mendi-mendi aduh lah iya iya mana-mana mangane minggat catok rawuk apa-apa mangane kene wong lautan dipangan aduh nembe mayang dipangan aduh gawat dia ya dalang sing korupsi ya mangan Bang, bukan orang mau. Ya, kan, orang waru kita mah.
Wong kene ki geger. Apa maning? Beli pengen ya nanggap Susi Arzeti maning. Apa sebabnya? Bagian doge jewolong puluh. Itu karena gak kari kita mater. Bagian doge jewolong puluh. Kenapa jelaporannya mung telung puluh? Mending telung puluh ya kok. Aduh, didul tiru. Aduh, bocak wun. Iya. Nah, sawise Krisna Garuting digawaning Sesar Hidayatullah, makannya selewa-lewa. Iya, makan segala-gala. Segala-gala. Sanemune. Segala-gala sanemune. Akhirnya kakana, Syekh Sarif Hidayat itu kan pikiran. Kini mantek gara-gara ini ngapa? Gini. Penyakit sing melanda, ning gunung jati ki. Esok lara, sore mati. Kayak zaman kini ki. Iya. Nang corona. Kayak corona, iya. Sore lara, esok mati. Iya. Oh, dadi pikiran. Artinya bermunazat maning kan. Syekh Sarif Hidayatullah kan. Iya, iya. Sawise bermunazat oleh petunjuk. Wis jelas takahabae jemana ning bantaran tanggul Simanuk Rawa. Ari Jebu Gangrum kan arane Raden Permana Kesuma. Oh, asline. Asline iku santrine Syekh Kuro. Oh, Syekh Kuro. Santrine Syekh Kuro Karawang. Iya. Sengaja teka mene wis jelas mana. Berarti kun ku wisana suta, wis laire suta. Benar. Wis laire suta. Rehning disambat tenagane ki Jebu Gangrum. Tenang lagi lara diganti suta mau tekana. Sing mangkat. Sing mangkat nang suta jelas mana. Tekahaning Cirebon. Iya, iya. Jarema dikongkon buan apa? Kongkon nambani rakyat Gunung Jati. Ya wis ayo mangkat. Mangkat sutaku. Iya. Tekang kana kongkon jaga gedung jimat. Sutaku. Sutaku kudu. Iya, iya. Suta kukunu dikongkon jaga gedung jimat. Biasane bakal manjing sore, subuh mati sing jagane. Ih, gawat ya. Gedung jimat kukunu. Oh iya iya. Pokoknya langkarang dane pokoknya. Bakal sing jaga gedung jimat. Sing jaga bocah pekandangan singarane Raden Suta. Raden Suta. Dibekali pusaka singarane pusaka Sekober. Pusakane ko. Pusaka Sekober. Sekober. Aja setan kober. Oh. Bakas setan kober iki pusakane Prabu Cakraningrat sing Madura engko berkaitane karo Ratu Bali. Uh-huh. Ya. Udah wae maning. Iya, wis. Ning kene Mas Sekober. Sekober. Oh, ning kene Mas Sekober. Bener. Digawa. Teka mana? Arepan dipangan. Ning nagarak saksaka. Oh iya. Lamor sanduar mah buta aku. Metune ki ya. Iya, metune. Waduh. Sambar aja ngantuk sih. Iya. Bocah ciliknya kokon tangi. Tangi, wedis ya. Ya sih, arane gambe bodoh, kira-kira pantes kan. Arep sandiwara mah. Iya, iya. Naga arepan mangan, suta lagi jaga gedong jimat. Pusaka Sekober kakana. Metu maning. Blas. Dongol. Iya. Dadi pangeran kober. Ari pangeran kober ku siapa? Siapa kono? Ya bapaknya suta beli. Oh pangeran kober ku. Nah, bilang ning channel Raden Culi yang lahirnya suta. Bener bener. Oh bener. Bapaknya suta. Naga menjelma dadi wong wadon ayu. Siapa kono naga mau? Siapa kono? Dewi Layung Suci Maganda. Maganda. Go. Ya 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 ya. Ya. Arepan apa aja sirak kono? Arepan mangan bocah sing jaga gedung jimat. Anaknya kita aja. Bakal sirak garapan mangan bocah kuen urusannya karo kita. Oh. Dideleng bapaknya ganteng. Waduh. Pangeran Kober kan ganteng. Oh iya iya. Oh laka tandinge. Yung sultan lebih bagus. Bagus. Kayak iya. Kang Cukup. Kayak Kang Cukup. Iya, iya. Pengennya ku bagus. Kayak Kang Cukup kumong blesake. Akhirnya Dewi Layung Suci mah ganda kakana. Naga mau kakana. Sing arepan mangan suta ka bersida. Iya iya iya. Karena ngelengakan pangeran Kober ganteng. Ganteng. Ketibang demen. Aduh, gampang ya. Lempo ya. Ya wis, kita beli mangan. Ning bocah kuwen. Tapi siji syaratnya. Apa kuwen? Tulung dia terima nang cinta kula. Oh. Nembang lamun sandiwara. Waduh, atensi. Iya Raden Halim karo. Ya, bener. Seri Wadon. Nembang cinta sejati. Apa matu kesuwun nembange. Lagune Kang Sukawijaya. Iya. Iya. Akhirnya demen ya wis. Sing penting anak kita selamat. Aja dipateni. Iya. Kini-kini lagi unik nang dharma. Nuruti wong tua. Uh-uh. Beli sida di pangan. Ya wis.
karena mau kan laka urangkan ya kan? Iya. Nagaruting mah. Iya. Laka urangkan ya. Laka urangkan. Ya wis je. Nok Dewi Layung Suci Maganda, wis gajah kita mademenan baik. Mulane nalikane esuk urangkane siji pusakane loro. Lagi demenan pusakane. Ya, ya. Mancing kabeh kono. Mancing kabeh. Jare dia ke masarung ya. Aduh. Ora wong-wong bayak. Aduh. Iya. Oh. Benar. Dadi digawa, wis ya. Selamat dina kiyen mah. Beli ngubur ya pinangeran elang ki. Iya. Santri-santri Gunung Jati ki beli ngubur wong. Selamat jaratin Sultan Ega. Orang mati jek. Ya wis jenang los balik mana ning Pekandangan. Go. Laporan karo Bapak Nira, iya. Jebugang rum salam. Oh, sing Syekh Sarif Hidayatullah. Iya. Gije, Gusti jag pusakane dirumpi kana. Pusakane. Iya, naga runting dianjingaken ning wrangkane sekober. Sekobere ditunda ning Cirebon. Alah, dirumpi gak balik. Tekang umah ya dumbangi. Iya. Nang bapane itu ya. Tekang umah dumbangi. Ki pusakane sapa sirak iki? Dijol jenyata-nyatane sirak iki. Dadi karena nafsune jebugang rum. Iya. Sing kawitane ki jebugang rum. Nafsune jebugang rum. Pusaka naga runcing mau ke kana. Iya. Dibalangaken ning segara lor. Blem. Dadi puser war. Munyer. Iya. Lobang. Oh. Lobang. Iya. Nah, keluar. Geger kini. Iya. Rakyat ning kono ku. Waktu kuwen nembe anak kileci. Oh iya. Anak kileci kikirom. Iya. Ya wis ana. Waktu kuwen ku kono. Wis kileci. Kileci. Keceluknya aku buyut kecing gini makono awas. Oh keceluknya buyut kecing. Iya, leci kok. Ya wis ora apa-apa ya. Iya. Indramayu Bega Dermayu. Ya aku lepak pun. Jadi barang tibarang. Tibarang. Sing penting tujuannya mana. Jare Bapak Kiai kan dikudu-kudu paseh. Go. Atine sing penting. Aduh cocok. Dibuang. Guser pusaka nagaru cing mau katanya. Munyer. War. Geger. Rakyat Bantaran Simanuk Rawak, hingga jana tiris, anak tiris. Jadi tiris itu priben kan? Iya maksudnya ku anak tiris ku priben ku. Jadi ternyata tiris iku puser, lobang, bolong, tiris-tirisku ariatis matrisku bahasa Sunda. Iya. Ternyata tiris-tirisku balong ya sakene sumur. Puser. Puser. Ku bangsa kawine ku kuno. Oh nganggo bangsa sang sekreta kuno. Bangsa kawine ku. Iya. Jadi mau ta? Melesate Krisna Garuding kedadian Dewi Layung Suci Maganda kakana. Artine lepas saking hukuman lantaran jebugang rum. Cocok ya. Duh. Gawe tandingan. Bulane gawe tandingan. Masih dendam bae karo Latu Kidul kukuno. Karo Dewi Heyang. Yang Durga Lala. Lala. Badra Lala. Badra Lala. Dadi tiris-tirisiku ya balong ya puser, ya lubang, ya bolongan. Benar. Tiris-tirisku, bahasa Sundane atis. Atis. Jadi aname, artinya orang ngecap ya. Tapi sing jelas, tiris-tirisku bahasa sang tetakawi, iya. Artinya bolongan. Bolongan. Puser. Tirisku ya. Iya, pusre. Dewi Layung Suci Maganda. Dadi sing nguasai tiris ya kejaba ratu Dewi Layung Suci Maganda. Iya. Ononya wis. Wis bro. Ya tiris. Heeh. Konon kuno dengan sale tirisku. Tirisku. Iya. Nah, baka bedarakan Mbah Buyut Kartia tinggi bidi kongkon. Iya. Go. Kok kanggo PR bareng kan iya. Kanggo PR. Ya toli ya beli sembarangan kudu. Sembarangan maning gini. Mbah Buyut Kartia dudu sembarangan Mbah Buyut. Santri sing Gunung Wilis. Kiyen ki.
Ya, sampai merinding. Santri sing Gunung Wilis. Iya. Orang-orang Bupaten. Iya, benar. Santri sing Gunung Wilis. Bakal kepele singarane Kebong Raweng. Ya santri Gunung Wilis maning. Kepel ngendi, Bu? Ana, kepel ingkon. Oh, mana? Dudu sembarangan wong kuno, Babil Kartia ku. Iya. Lah, najan perantaraane sing karang ampel. Iya. Kaya kepele iki lantaran sing pangkalan. Kidulan ya. Sing Gunung Wilis santri wis Jawa maning kula crita. Jawa maning kuno dadi ya wis kok maning karena bagi kiyen kula Raden Culeng dikongkon ning panitia masyarakat tegur kongkon jelasaken sejarah buka dongengan asal mulane tiris asal mulane gegara Malang karo lahire Krisnagaruhding. Sekine wis rada puas beli kang cukup. Wah, iya. Bu masih melek. Ya melek nunggu nih kiai ganteng dagang. Wah, ya gantian gini. Wah, ya gantian. Den. Nun. Barya warana wong kene kabeh gaden sing tua-tua. Priben sih wong bengen ora den beli pada sekolah. Iya, arikun mbok tuane reang ning kana beli sekolah. Iya. Iku wis tua pisan. Iya. Corona ki bisane beli ilang-ilang ki nang mbok tuane reang. Oh, maksudnya bener sih. Temenan. Maksudnya lu priben kuno ana pakuwu palurah iya. Raksa bumi pamong desa iya pada ngupai bagian ni wong tua-tua kan? Iya bansos tak kena iya bansos iya bantuan sosial hooo iya priben iki jebu iya sing corona salah ucap iya iki bu je sing corona ni wong tua-tua bantuan sing corona bantuan sing corona terus wong tua nek jam rolas kedonga iya. Ya Allah, dia corona aja dua dong. Lah, dure oleh bantuan ku ya, Ruk. Aduh. Darane wong corona ku, Ruk. Ningane menusa. Ningane corona bingali-ngali sing dermayu. Ampun ya tiru. Jadi gara-gara mbok tuane tiru. Mbok tuane riang. Ya udah. Mengkel mulane dong mbok tua. Meni aku sun. Iya. Kan wong beli sekolah. Aja tupai bagian amber aja di doa enak. Orang buat rungkun pada nyingkir corona pun dua aduh tiru. Bagian bok-boke beli keduman bansos. Kau ni pada dongane bayar jaru. Ya wis bapak kaji beuk. Kemampuannya kulakan mung semene ya. Karena perintah gak kongkonnya ke kongkon dongeng. Kongkon bedah sejarah sepisan maning. Kula pribadi Raden Culeng. Bokatan kula nyeritakakannya salah jaluk ampurane maklum kula manusia biasa kena salah luput lan dosa kula akhiri billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.